Senang saya ya. Gandengan ini nak wong cewek gaul ya dadi ngepos. Nah, terus-terusan ora betah marang. Ambekane wis 6-7. Napak tua tenang. Ora Senin Kemis lho. 6-7. Iki tombo ono. Apa namanya itu? Ya. Jonge togel. Nah, aja ngomong togel dosa. Neraka. Oh, syukur bisa nyawang gunung desa jadi raja dene ora rela bani padha pos pindu bunga. Hampir
Kawul 67676. Ingat tuh Pak Randi. Oke. Ya, serat hati apa? Yo, jangan aja. Syukur bisa nyambang gunung desa sakti raja ora ilang gone padha lara Alhamdulillah Rabbil Alamin. Matur nuwun nuwun nyuwun sewu. Mobil anggen kula minggah wonten pagelaran. Anggen kula nyekar wonten klentap-klentune Pak Ranggi. Kula nyuwun pangapunten sanget mliginipun grup Elektron Leha. Iki mugi-mugi